Dikowong kan angel anak lanang iki. Benane kamera ora iso, meh dipencet ra kena. Ra kate dipencet ya. Cuplesen ngene. Ana lah dados. Kok aja guyon. Iya iki. Cek tas di PP malah mendung iki lho. Aduh, aja guyon. Aduh, gak kuat aku. Lemes. Aja guyon ta. Aku lho guyu-guyu dhewe. Walah, urung setengah perjalanan wis mendung. Aduh, kok lemes ngene piye sih? Padahal wis mangan awan lho. Sakjane kurang mengembang. Tapi ya piye wis mendung ngene. Lawang. Lek awan jam 12 wis detik-detik turun hujan. Tapi enggak apa-apa ya, Pak. Lumayan. Sapanya Pak. Ambiro. Kira apa jajan ya? Engko tak sangoni 10.000 anak sampean. Mampiro. Gak mampir, ya wis. Utuh duitku. Iki bola. Enteng no. Kamar sempit yo ngene iki lho resikone. Menggok ngiri, menggok nganan, bokong kecantol. Katokku. Loh, kok panas maneh. Waduh, iki piye sih? Tak lebokne mergo mendung wis peteng. Lah saiki malah wadang kaya ngene iki. Piye ngene iki? Wis kadung tak lebokne wis bene. Sesuk hari raya kedua tak lanjut ah. Nek sempet tak pepene maneh. Hup. Wis. Lumayan, masih ya. Di PP mau pirang jam ya. Enggak enak 3 jam. Wis untuk mengembang ya. Tibane kapok di PP dhewe mengembang ya boleh ya. Mendung maneh ta. Wis bene, enggak apa-apa. Dilebokne sesuk lanjut lek nganggur ya. Wis. Wis marem.